Bisa Pak Pedes. Aku duwe mie yo. Duwe mie yo. Klaru. Aku duwe mie kado. Ala iki pikir kansane. Iki ngono, iki tukang. Kowe iki ngomong tak genah noyok muyok. Yo tek. Kowe iki muyok. Ini iki tek. Kowe muyok tenan ora? Enggak. Lah ora gak wis ah. Halo, mati. Mati jono aku. Iku ora mati mek batune. Tukang sentimen. Sentimene piye? Oh, mati kok. Oh, mati kok jono aku. Cakep banget tenan. Halo, Mati mek. Ya iku sing iki. Tas iki ya urip. halo. Lagi. Sono iki banget. Aku ono yo. Aku nanti jembolan. Oh, aneh. Aku nanti jembolan. Ya ora jebul kene ya. Oh, ya berani yuk. Bocah iki bocah ora duwe bojo ya ngono anggere sawedok ki rabi apa. Kowe iki kok piye? Kok 20.000 le? Dikilarno sak. Kok 20.000? Ki kelorot-kelorot go brate ngono kae. Rumah satu wedok. Wedok Rambutnya semene. semene Rambutnya semene. semruhe Berapa haji? wis lah bagi-bagi ora apa-apa. Rumah satu. Aku ini mau uangin lapangan ah. Ya. Ekor kono kok masih ono pulau kodok ya sawah ya kono. Kayak aku numpak kodok. Ngomong ki sing bener. Bareng aku numpak motor, Numpak aku kok. ya dalah. Numpak aku. Kowe iki tak genah ngono lho. Aku numpak motor karo parake. Ngwal